Bisa kelimku to kata-kata dhewe to. Kowe iki ngapa to sampean iki? Sini lho tekan pleret kok katoke. Karo ki karo-karoku dhewe kok do iye katoke. Aja dituduh-tuduh. Lah kono njaluk dituduhi kok. Oh ngerti nganggo kathok Doraemon kok ya dicinceng-cincengke. Ora lho. Wong aku sing nganggo wit Matur nuwun Danike, luar biasa. Lintang Asmara. Niku wau napa kok nganti geger nyiwa kabeh? Kemempengan le nutuki. Kempule kecer. Nah, kempul. Kempul. Kemul. Kempul. Kempul. Ayo awane adem iki rasane ya pengen kemulan. Ya biasa musim bediding. Iya, bediding kok bediding. Ding lho. Bahasa Indonesia bediding kan bediding. Bediding. Adem banget. Iya, baru usum. Hah? Baru usum bediding. Ya. Ora kulino nggo bahasa Indonesia ki. Mbak Anggi ndelok HP iki ndelok jam kok lehku maju jam pira ya. Pengen maju Mbak Anggi saiki wae Mbak. Kok sampeyan oke sing tresnani lho, iki sindene do kemecer. Lah iya biasa. Ketok elek kan aurane. Aurane piye? Saya diciki. Ya iya. Yo, Mbak Anggi niki. Iya. Yo, Mbak Anggi. Mbak Rini. Nggih. Aja ngremehke lho jenengan. Ngaten nggih. Mbah Baut ki kaya ngene. Nggih. Ning KTP ki asmane Rehan. Oh. Rehan. Rehan Danu Muryono. Oh, luar biasa. Ning apik Baut. Lah ngapa? Lah Rehan dan Muryono ki anggere cair mesti nganaki nggih aku. Kok iso to? Lah karo Bang. Nek Baut ki biasane ki pinten paringe matur nuwun. Oh, ora ngono. Nggih. Berkahi. Berkahi. Jenengke minangka Japa Mantra. Oh, iya. Dadi Baut. Asma Kinarya Japa. Baut. Mbak Anggi digandeng dijak maju. Nggih, ayo Ayo Mas Rian. Mas Rehan. Ini Iya. Ya, Karo karo ora wangun nek jenenge Rehan. reh-rehane wong akeh nek Rehan iki. Ayo karo Sepati ta, ya. Yo. Monggo energik. Iya. Untak to. Perampung, Mbak. Luar biasa. Yo biasa di luar. Orang, Mbak. hah? Biasa di luar. Heeh. Halo Mbak Anggi. Halo, Sugeng Dalu, Mbak Baut. Piye kabare, Nok? Sehat. Alhamdulillah. Panjenengan? Yo ora mesti, Nok. Waduh, kok ora mesti? Lah wingi pilek kok. Oh, sakniki? Sehat. Ya apik iki wong jujur ki yo ngono. Gua angel golek wong jujur wong niki. Mulai ngunen. Sekali ora tak jujuri geges kowe. Andane. Padake. Mbak Anggi mriki tengah. Nggih. Wong kaya marmut kok kon. Kaya regul. Ah, marmut. Ora Kaya pantese ngingu ora marmut. apa-apa nek gur kaya iki berarti kudu marmut. Lah Ya ya kecuali nek kaya wong kuwi bahaya. Iki naudu wong aku. Lah ya wong ngomong-omongan wae apik kok yo nganti nun sewu pasoryane krembut-krembut kira ora. Rasa pasuryan ora Apa? wangun rupa. Aku kira tegel nek nguneke rupane. Malah ngunekno ora tegel kok ngidoni tegel. Senengane kaya mbiyo penenge. Sok lho dilihat orang banyak kita oleh menghormati. Tak hati-hati. Mlaku bareng panjenengan ki tak hati-hati wong kabeh wong do ngelokke. Kepiye? Burini panjenengan kok nyangking munyuk. Mulane nek gandeng rek aku mesti hati-hati ngene iki to. Ning iki Aja nganti ngene. Aja nganti tak salahke nek kedadian yo. Ngapa? Mergane munyuk kuwi ra duwe tata susila. Kok nek dilalah munyuk nganti mangan juragane. Iki ki munyuk masalahe. Lah wis jan wis. Ora ono Munyuk kok hukume. nek menungso kan duwe tata krama. Lah aku ki ngelokke karo wong-wong Nah, kuwi. iya munyuk Kok ki ndak bebas. diloki. Munyuk ora mangan sekolahan kok. Nek munyuk ki ora cekeh kok ngono kuwi. Wes munyuke wis rada tuwa dadi. Iki kaya ngetokke. Mbah, apik jenengan karo munyuke. Lah, syukur ora. Jenengan mboten gila napa, Bu? Ayo sithik-sithik nek dimat-matke ki yo gilani. Mulane kowe nek jajar aku meremo. Ah merem nek tok nyanyah nyunyah. Bebas aku kono merem. Ati bangane dimake ora tegel. Munyuk kok. Munyuk kok. Iya, nembah Mbak Anggi. Kene jajar munyuk.
Ken kowe. Kaos panglipur karena pamungkutan lelagon badhe ngaturaken ingkang pundi. Milih ndi Mbak Anggi? Ya, Kenapa wau pilihane? Sideman. Sideman. Selendang biru. selendang biru. Pilih ndi? Pilih ndi? Popo penghijauan. Apa deklamasi? Kula Penghijauan. sesideman Oh, mawon. Sideman. Karyane Mbah Haji Sukuron Suwondo. Nggih. Diaturke nganggo bawa Mbak. Cakep. Nggih, bawa. Komplit. Iya. Bawane sak karepe jenengan sirahe apa sing disenengi. Monggo sik jenengan remeni apa ajeng wit-witane. Wiwitan ki Lah piye? kayak wiwitan, wit-witane. Wiwitane. Wiwitan. Lah wiwitan ki nang nggon wit kuwi mau. Terus tak terusno ning lor wit dadi. Jenengan teng wit-witan. Wah, Lah iya. Kowe iki Iki atas lho iki. Atas lho iki. Mboten. kowe nek ra ono kurungane iki ya le cementel nang nggon wit. Dipadake munyok ah. sing wani iki kudune kurine kowe barang kok melu wani soyan. Ra apa-apa. Mboten ngeyop ngoten lho. Oh iya bener nok. Ya ora nek kae ngangkrok ora. Sakarepmu sing penting lega atimu kono. Aku pe Penting ikhlas dedet. ben aku pe. Mbah. Ya. Nggo, gawane napa? Mbak. Anggi, orang-orang. Pun matur nuwun bawanipun sampe. Urung kok. Ku berarti kupingku sing rong-rongen ketok wis bawa iki mau. Iya, Mbak. Wiwitane Iki diterjemahke Bu sik kirang pirsa basa Jawa. Wiwitane. Lekasane. Ya. Awal mula. Heeh. Awal mula. Purwakane. Saya sebagai pendeklamasi. nggih. Anderek sang Ikut pekek. Pekek ki tegese apa? Lah ya pekek tanggaku. Awur. Wiwitan iki melu pekek, gesek iki melu ansor laras. Pekek ki bagus. Oh, iya. Heeh. Kok njur iya? Bahasa Indonesia ya goblok iku. priya bagus. Ya mirsani kene, ya bagus ki. Mosok Bagus po? ngene. Bagus ning kliwat. Keliwat bagus. Baguse ning kene dhek ning ngono kae. Ora apa-apa Gur wis liwat. ngliwati aku. Bang Blas. Kang olah Ki goleke. budaya. Jan nyamleng ning Nggih, anu, ngarepan nyun ngampil. pari. Nyun ngampil pusakane apa ta apa ngono lho. Ateng ngapa to? Nggo babat iki. Lah ora usah tak babat tekan mangsane mati dhewe kok kuwi goblok iki lho. Tok nopo engko tekan mangsane ki mati dhewe. Lah kek ya padake pang. Ah, penak banget ya. Di bojo ngene iki terus tuku kulkas aku. Ngapa? Ngapa? Tak kena kulkas yang saka dolan ki buka kulkas eri. Ger. Anggepe kok. Sowan menyang. Sowan menyang kutha gedhe. Pergi ke kota gede. Lha apa? Iki mau lho. Kok kota gede. Oh, sakit. Ya kok nang kota gede kono kuwi. Sakarep. Bendera terus kayung yon. Slendra. Bendahara. Bendara ki apa? Bendoro. Majikan. Nah, majik Kok bendera? kom Majikan. sing go ngliwet. Majikom. Selendang kuning kang saking wukir. Sik tak selani.
Salam kagem Kang Muster, Kang nembe nonton teng lokasi saking Pak Mulyono, Nah, terus. Pak Tio Purwosari Gunung Kidul. Maca. Ya. Nyuwun Mbah Baut fragmen gandrung kalian Mbak Niken. Oh nggih ngestaken dawuh. Iya. Iku sik acara sisuke. Kok anget to, Mbah? Nah, Kuwi ngopo kok mboceki kaya ngono kuwi? orang hidup Oh, ya kakak harus ada kelas. pegangan hidup, pegangan hidup. Digandeng kakak kelas nih. Kalingan di SMA aku. Apa? Piye? Lampu aku dodol somen nang ngarepe kok dikira sekolah kok. Wong kok ngene kok sekolah. Tak kira nek njur sekolah. Kono kuwi seangkatan. sekolah. Kalian di SMA, aku dodol somen nang ngarepe dikira sekolah. Lah Ora iya. mungkin. Nek sampean dodol some iki ya wangun. Nek sekolah kok rambutnya wis entek kok angkatane. Lho saking aku mikir. Sing do gondrong kan ora mikir. Oh ngono, cerdas ya. Ora ngerti. Ora mergo penyakit ta kuwi? Ora. Ya wis. Sapa ngerti mergo? Swo. Kenta. Ya, Mbak Baut, ya. Ora kurang bermono ning wasis aku ungro. Dumelek sarintem gak melu terus kok ngono. Ketake ya cocok lho. Kayak Kok mau- nglimpe ketok iki. Anu, Ngawa. tak gawe rusak atene men aja nonton streaming ndak panas. Bojoku langsung wedan karo aku tak kasih TM 4. Genah intu-intu turu. Letangi rong dina. Rong dino ya kubur. Ha rong dino tinggal turu arep ngopo ya? Bur ki piye? Ora ngopo-ngopo maksudnya iki. Oh. Mangan jaba, liyane ya jaba. Iya, kancingi. Nggonku ya tak kek jaba. Tasku maksudnya. Iya. Ora percaya meneh. Aku wingi diseneni aku ngono. Bojoku kowe nganggur ngene iki ora entuk lawang. Nah, Lah tak bales, "Hang duwe dhuwit kok lawang reso tuku." Aku tuku lawang dhewe aku ya. tegese rek entuk lawang ki ora dibukake. Wah, Lah bojoku nganggur ngene iki kok ora entuk lawang. Nanti kok ora ndek dhuwit, aku terus mulih tuku lawang. Lho, aku entuk lawang dhewe aku. tak do beli lawange. Lawang Doraemon lho, Mbah. Nggo nglindes jenengan kuwi kok. Iya. Anggu. Ning Angung marang bendara Tia Sulestia pijer ngincangake alis Terus ya. terus tresno sesideman monggo Mbak Anggi sisih tengah panjenengan. kakak Rampung bisa. Urung tembange urung, Mbak. niki adek bawane Kakek mbak arep. Iki urung rampung. Kayak wiwit. Tuwas lek hormat tenanan tak kira ki wis entek. Tapi Iya. urung nyanyi. Luwe. luweh becik paten nono timbang papisahan Sulestia tak rewani samudana marang kula warangku
ora lugur kumat wae. Lah ngapa? Ampun bengi kurso. Heh? Ganti liyane so. Ganti apa? Linjone aja kurso. So ki marake asam urat to, Mbak? Lah anggeran sikilku sing ora kuat tak kon nggawa. Kok ya kalonjono wae ora saso. Apa? Wis saiki lemku to kata-kata dhewe to. Iki ngapa to sampean iki? Isi-isi lho tekan pleret kok katoke. Karo ki katok-katokku dhewe kok do iye katoke. Aja dituduh-tuduh. Lah kono njaluk dituduhi kok. Oh ngerti nganggo katok Doraemon kok ya dicinceng-cincengke. Ora lho. Wong aku sing nganggo wis tenang kowe tangga teparo do geger. Mbak yo aja banget-banget le ngisini-sini. Wong aku sing Lah nganggo wong katoke anake kok tinggo. kosek, lha aku sing nganggo ora isin kok kowe do isin. Aku sing nganggo wis tenang bae kok. Seneng. Ngisi Mbah, melu aku kok katoke ping ngono kuwi izin aku. Kae. Piye to? Lah Mbak yo nganggo nek kula nderek jenengan rentuk nganggo kathok ping jenengan mau nderek kula. Dadine kena nganggo kathok ping. Mbok mah mumet aku. Oh, bodrek. Dagelan kok kaya wong. Wah berarti duwong iki. Iki malah tersinggung aku. Nek kok dilokno kaya munyuk kowe malah ora tersinggung aku. Kowe aja mutung, Mbah, guyon. Aja nesu. Guyon, Mbah, guyon. karo wong kok kae ora ono tunggale kok. Ora saro nangis. Bisa nangis, Mbak. Ayo, urip. Urip karepmu ora karepmu. Lah nesu ki wis to. Lah iki mongko arep nyanyi perang ketok emang. Gue tak kira ngelokno urip karepmu ora karepmu aku yo. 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 Urip ana kutha gedhe kowe tak tukake masa isine apa wis latihan sesidempan mesti tak wujudke. Ya. Sampun katur Sampun. matur nuwun Dik Anggi. Luar Sami-sami, biasa. Kakak. Ki pinter dan sekolahane kan ning Semaki. Oh, SMKI. SMKI kok semaki. Ora ning Semaki to? Oh, beda. Jare bocahke sekolah ning Semaki lho, mu pinter timen aku. SMKI. Ya macane Semaki. Heh? SMKI macane Semaki padha wae. Oh iya. SMKI diwaca kepiye? Semangki. Lah iya ning Semaki dek ning goblok bocah ya. Wis wong paling pinter wis tokno wae. Nah, Nggih, ngono nggih. ngalah ngono kuwi Nggih, parah nggih. iki. Nggih, Mbah. Nggih, Mbah, bekti kula kunjuk. Nggih, matur nuwun. Malah kuwane nak. Priyayi ngene iki nek ora dienggoni ngisore ra iso. Nggih. Iya. Wong sing lowah nggih mengisore dhewe mboten lowah.